Kowe kok nangis ana apa? Aduh gangis kok. Aku ancoki uwe. Nak kok ya. Uwe tak ancoki. Uwe. Oh angis. Yes. Ono apa? Iya toh, kowe kok nangis ana apa? Ya wodi. Tetapi lula tatib. Kayak nangis. Uwe toh. Oh, latu. Lah iya iki aku benerke omonganmu. Kowe nangis ana apa? Kowe lak ya takon karo aku kaya ngono. Kowe tak ancoki. Kowe takon aku mergo ning kene aku nangis. Angis. Aku nangis iki mau mergo sang-sanganku ilang. Eyangan itu. Eyangan tidak nanyang wit hati. Loh. Sang-sanganku iki ilang. Nanyang empok. Sang-sangan kuwi kalung. Tayung. Dah, mergo aku mau adus ana ing mburi kono. Kowe adus sono. Tak wong ijiw, mang wong adi kok. Lah pancen mau sedulurku ki akeh. Aku dia mang lak celulup. Ana wong adus. Kowe. Makane temen nganggo ngomong iki lho. Kowe angis. Ini ana apa? Kowe kok nangis ana apa? Aduh gangis kok. Aku ancoki uwe. Nak kok ya. Uwe tak ancoki. Uwe. Oh angis. Yes. Ana apa? Iya toh, kowe kok nangis ana apa? Ya wodi. Tetapi lula lantatib. Kayak nangis. Uwe toh. Oh, latu. Lah iya iki aku benerke omonganmu. Kowe nangis ana apa? Kowe lak ya takon karo aku kaya ngono. Kowe tak ancoki. Kowe takon aku mergo ning kene aku nangis. Angis. Aku nangis iki mau mergo sang-sanganku ilang. Eyangan itu. Eyangan tidak nanyang wit hati. Loh. Sang-sangan kuwi ki ilang. Nanyang empok. Sang-sangan kuwi kalung. Tayung. Dah, mergo aku mau adus ana ing mburi kono. Kowe adus sono. Tak wong ijiw, mang wong adi kok. Lah pancen mau sedulurku ki akeh. Aku dia mang lak celulup. Ana wong adus